Jadi kula niki lak yo netepi wajib kumpulan para lurah. Nek kemudian sampean kirim layang supaya arti teko ana ing kapan iki. Tenane kula niki cetane niki akan minggat teko. Kepengen ketemu karo aku. Saniki pun ketemu kali ini. Kesanipun ngeten nggih Ndara. Kula niki jane nggih rada ajrih, rada wedi, regapa. Sampeyan sakalane iki lak yo Ndara. Kula niki kuwatir iki yang kula niki lakon lan sampeyan sakalane sakmene yang kadengaken kalih Ndara cukup iki. Aku pikir keri bae, seperti ayo padahal pilih-pilih teh. Iya. Nggih mboten napa-napa bawang-bawane niki nggih dan inti-inti yen dirasake kaya rada sekarang mbok menawa kanggo rasa bentukan mergo gon teko kene iki yo rada ayo lah wong ngene kok kepengen dan gage-gage ya wis yen ngono aku gelem di karo sampeyan. Jenur sewu. Jawane anak-anak iki kepenak jadi kok. Kowe rasake kepenak. Enake. Lah nggih ngoten niku saka niku dikunggah niku mau. Nggih dikunggah kan Ndara Sene kae rong iya. Rasane nggih kepenak lah wong suwe boten kanggo memandang kanggo niku sing karaten niku rada ilang. Nek kalau ya kok rasane teh paham. Katone nggih senajan boten berapa nanging rasane niku rada seret, Bu. Ini dah paham ya, bener. Nanti bojoku enak-enak. Iku tak koni langsung iki. Nggih lho. Lah nggih lho, ora menawa boten Tenang karo kowe. Kowe tuh enggak ate kan. Hey!
Geri. Oh iya, kita ada nih. Iya, wong tuamu nyetak anakku 500.000. 500.000, anakane seminggu 300.000. Nanti bilang-bilang tahun ora iso tahun, utahe dadi juta. Wong tuamu ora ditonyaur, dicauli iki kok, dicauli iki. Hei. Kowe mau kamu ndang iki apa? Halo. Oi. Alang itu kalau lancar ngambung gede hati.